Senayan Jawa. Tak gawe vlog sing 10 menit iki. Panjenenganipun para tamu kaleksanan sedya padha raket wiwit saking timbangan kathah kucul iwada kembul kadosipun sampun paripurna. Gawe donga pangestunipun para sepuh miya para tamu kaleksanan sedya bebilih upacara kerubungan ingkang kawiwitan saking upacara timbangan lajeng kathah kucul menika sampun kaleksanan. Mugi mangke ayu sedayanipun. Para tamu sepisan malih katut dumateng kathah Arkan wis enggak Pak Gey. Arep ngandani niku. Ngandani. Gak ati. Oh. Bapak Sukorno. Engko kon bareng bisnis mau dewi. Pak Bambang nutup ras-rasane anu. Ora enek daftare. Ora enek pilih ana. Ora enek ya. Tansah upaya mulya ugi tansah kayuwanan Mus kawulian para tamu gumabake ngabicara upacara Kowe engko bareng nggonku. Mas Manto bareng Rizky. Rizky ngerti dhewe anu mobil. Minangka wajibe wong lanang kedah paring gunakaya marang garwa. Ing kono gunakaya sampun kaparingaken dumateng garwa. Gunakaya ing kono kalambangake barak-barak sarwa kawah, barak-barak ingkang sarwa tuwa. Kadhedeling sampun kadulu ing kono kacang kawah, dene kawah para kapak ingkang sinebaran receh. Us kaparingaken tidak sindir lajeng Daya katitepaken dumateng Rama Balang minangka pawitane ngawrit anggenipun samiya wis 10 menit urung iki. Menika mujudaken pralampita mobilih Gusti Kang Mara Bengkrat menika ngawontenaken isining jagat werni kalih Bapak Ibu. Kadhedeling ingkang sampun kalah ya ana hubungan werni kalih bilang pahit. Wonten ageng wonten asor, wonten ageng wonten awit lan sapanunggalanipun ingkang sedayanipun menika sampun dados judulipun sowan-sowan. Bebilih anak Mas Devi menika ugi tumunten sampun dados judulipun kalian anak Mas Bagus Mahardika Ferdi Budianto. Gawe jumuning donga pangestu saking para sepuh mugi anggenipun badhe